Saking sasana palanggihan tumuju wonten sasana pagiaran. Abet, abet. Was. Pun bopo, pokoknya maga esinten langsung kemawon. Pilih aturan kerso derek paring libur sama pihak seni sasono. Sasarakan berkat dan Win Music derek wonten. Kalaupun belum ada, sama dengan berjalan pelatarkan malih sasarakan berkat dan GR Bro Audio. Dia Veronica. Selompret, selompret, kempul nungkung, kendang reyot, ketipung nungkul. Itu, tak ngepaknya dia lagi loh. Opo iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku becike kowe lungo soko uripku paribasan krangge lintang ing angkasa kowe teko kawe lara parang tresno iki wis dalanku pilihan yeni kowe loro atimu sanjake no paribasan kisah nyata kaya awak dhewe piye mas mu tak akoni ning aku wong ra duwe ning ya bojo mbok sia-sia awak dhewe ya tau keringetan bareng nyambut gawe iki lho rek ngene iki lho sumuk derek bareng libur sama pihak sebring sasono sasarangan Queen Music kasembuyung GR Bro Audio dia Veronica Cahyo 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 lho sama no kerui ngetan sama saya aku kan dredeng tau berdina apa beda dok lunyu kendeng apa sifatmu
sai iwes beto kowe ninggalke aku nyepeti wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara yo sisukne jero dodo jawabke seliramu beto ati beto lambe yo Sugeng tindak, sugeng kondur kagem para sedulur derek sesepuh bini sepuh ingkang semenika lumengsar saking dalemipun sebel gajah Bapak Nur Salim berkah asap channel. Kenek apa sifatmu saiki wis beto kowe ninggalke aku ngepeke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis serno kaya lumuting pinggir segara seliramu beto ati beto lambe wis kado mati rasaku kang mas ngono tangisku ego wilungo soko uripku peripasan rake lintang ing angkasa kowe teko kawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atiku sepurane yen gawe loro atiku sing nelongso rasa rasane yang dipupus tresno kejaba omong godhak bondo donya dadi ngopo wah nah.
seliramu besem ning impiku sayang. Yen aku kangen suaramu bisik no tembang manismu. Terus so koyo ngini ning uripku, terus so sayang aku rono sing alang-alangi, rono sing rusui. Feeling ning anganku mong kowe sing paling ngerteni aku, iso nompo kurangi aku.
Lek sampean kok lungguh ta Mas Pung? Oh lagune wis bareng. Thank you.
Tak ada lagi dunia.
cintaku ini tak berarti untukmu. Oh, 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 oh. Kau buat luka di isi hatiku. Kau buatku sekecewa itu. Oh, di mana letak hatimu yang dulu kau dua. Cukup terbaru bareng Queen Musica Special buat semuanya sudah. Yang terakhir aku terima berdebar rasa di dalam dada, namun aku tetap tua membuka surat darimu. Ternyata yang aku terima sampulnya kosong. Apakah ini suara pertanda engkau dan aku akan dipisahkan? Tak pernah aku bayangkan nasib cinta yang tak sempat berpisah di penghujung jalan. Ya.
DJ. DJ siapa Dedi? Goyangnya, Bun. Sini lo, Bun.
Sini dinikmati dari sana ya.
monggo rodok kesini. Aduh kok rodok kesini. Lanjut no.
kebanyakan 100 mas. Ngerti.
majikan untukmu hai perawat. Anggur merah manisnya memabukkan, ku tuangkan dalam cawan kenangan. Akan ku rekut bila memang suratan. Berakhirnya lagu tadi maka berakhirlah perjumpaan kita di kesempatan malam hari ini. Matur suwun sangat semuanya. Terima kasih, matur thank you. Berkah Asap Channel, matur suwun. GR Pro Audio, terima kasih. Mohon maaf bila ada salah kata sekaligus jika lagu yang kurang berkenan di hati semuanya. Akhirul salam, bila taufik, walidaya, walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.